Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Nuwun kula nuwun mugi rahayu saha sih wilasaning pangeran ingkang maha welas lan maha asih, mugi tansah winantu sakbunging karaharjan karahayon kabegjan saha kawilujengan dumateng para tamu minulya. Para sesepuh, para aji sepuh dalah para pepunden ingkang satu pono pamawas mialegda ing pitutur luhur ingkang dahat sinudarsana ing pahormatan. Para sutresna budaya kakung sumawana putri ingkang pantes tampi budayaning adiluhung ingkang dahat sinungga ing akrami. Mirungganipun dhateng panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapa Sudiyana sekalian garwa ingkang tansah winantu suka ing rahayu. Saderengipun saking kadang keluarga turangga muda ingkang mijil saking laladan dusun Semanding, ambok bilih sak mangkih anggenipun paring panglipur dumateng panjenenganipun Bapa Sudiyana sak keluarga. Saking kadang keluarga turangga muda namung netepi punapa ingkang dados pamundhutipun ingkang dalu menika kapurih marak sowan ngabiyantara paring panglipur dumateng anak Mas Sodik ingkang dipun icali sukeripun. Mugi-mugi kang putra tansah pinaringan putra ingkang soleh bekti dhateng tiyang sepah kekalih migunani tumrap nungsa bangsa lan agami lan negari. Pramila saking menika gandhengan wedal ingkang sawetawis dalu saking kadang keluarga turangga muda anggenipun paring beksa kirang hamranani, kirang suba, kirang trapsila. Inggih menika beksa ingkang angka sepisan saking kadang turangga muda mangkih tasih badhe beksa ingkang beksan ingkang garapan enggal taun 2000 langkung ingkang badhe kabeberaken wonten ing wedal dalu sak mangkih. Bilih wonten ing pagelaran dalu menika saking kadang keluarga turangga muda mendhet irah-irahan satriya sekaring bawana. Pramila sumangga dhateng para pamirsa tresna sugeng amirsani ngantos paripurnaning beksan wonten ing dalu menika. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turangga muda kawiwitan. Allahumma sholli ala Muhammad.
kaswarasan karaharjan awit kurbani yang maha kuasa. Remuk rempu dadi rempo, anggenyo klupuk kadiden lolosi otot bebayuning, pindho
tinata Brajolungit dadanyo kaya sinebit jroning wardaya mulat kahanan kang tansaya gegirisi kaya-kaya Gusti ingkang Maha Agung paring bebendu marang para manungsa jalaran wong becik sethithik wong ala ngrembaka wong wasis gusis wong dara malah angombro-ombro Ki Bau Reksa geglek kadi tugumane arca mulat banjur sedakep sakluku juga nutup Pancandriya sakwusnya udar nggenya semedi biar padang trawangan kadi antuk oboring wonten ing wanci dalu untaping rasa nedya nundung sangkala kanthi pangucap Suradira jaya diningrat lebur dening pangastuti jurit Joko
tengarane ajore kong maku rukung sook lir katya tetep botolok Purpadriteng turangga esti rekata ingkang praja lelayung sepi
tatkala kapondo jroning wartaya pamasira tan ranggati Sirnane nafsu angkara mekaten beksan ingkang pisan mangke kalian gentosang saking kadang saking sanesipun grup kula saking Tronggomudo pasih badhe paring panglipur malih ragam ingkang enggal taun 2000 langkung ingkang badhe dalaken ing